kowe. Amuk sira merata jemrata ingkang yen padha-padha. Mangen swara katane wis laknat manus maning jajaran saketaning bawana. Kowe prajurit sapa nalika gampyak-gampyak tekan ndur arep ngebor wali. Ayo nek pancen wali tandhani mandale mangko mandur Prabu Baradewa. Amuk sira merata jemrata ingkang yen padha-padha. Serbu! Saat ini dia hadir kembali, tegaklah al-khilafah. Seluruh umat Islam